terus seprapat. Niat rawayangan ben ora metung lakon dene ora marep digarape jam 3 sok ben anggap nah. Ya sepote Mbak Sulis diaturi jumeneng monggo dados. Indonesia. Sing dalu Mbak Sulis Eva Margareta. Nggih, wilujeng dalu ugi Mbak Yulimbo kalian Mbak Yu Cangi. Nggih, sampeyan iki kula sareng suwi-suwi kok ketok lek halus manis. Nggih to. Ya ngene iki lek ra nepsune dipeper dodone di empet ngono ya sak kedawasan. Niki nggih berkat skopen derek jenengan terus sampai dinten ngeten iki. Nganturke salam mengayu kagem warga masyarakat Sambirojo ibine Bapak Mulyono Mebel Sambirojo. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam. Rahayu rahayu rahayu. Nggih. Sampun salam menika Mbak. Nggih, menika wonten pundhutan saking Mbah Mul Mebel ngersaki Gonggo Mina. Napa niku? Pokoke Gonggo Mina mengke balike nyang Blitar kutha Kawentar. Ya. Serampat mawon. Serampat ya pernah ya. Nggih, piantun mriki niku rumen tayu kok nggih. Nggih, Bang, wingi ning ringin pitu malah campur sari bayi. Tayukan kok. Cotosan. Boten siasat. Boten sias cotosan. Aman terkendali. Nah. Nggih. Mulane mabuk minum dilarang karo agama, dilarang karo negara iki ora perkara minumne nggih terbatas ora masalah untuk penghangat tubuh. Ning lek ngantek mincli lali karo kancane tetekane kebukan kuwi yang jadi larangan. Yo, kaya ngapa? Serapat dados.
Thank you.